Mirim-mirim kembang popong, kembang popong sari. Bulat kembang trate pengrayungan ron malengku rumambat katon pepuletan lirkang keembang karang sungsang lirkang kembang karang sungsang jaku karo para mban-banku ra ya ora ana sing nglirwake dawuh to. Tegese dosowan kabeh. Mboten wonten, mboten komplit. Komplit nyadong upah. Kuwi ya pancen wis dadi hak lan kewajiban. Ngono nganggur kabeh iki netepi kewajibane ape-ape mesti muga tak itung. Nggih. Sumi teko ora? Sowan-sowan. Kandanono nek moro sebo iki rasa nggo sing lanang. Aku sepet nyawang karo sing lanang. Sinden ayu-ayu kok nggo sing lanang kaya api-api ya. Anggepi pisowananku ora nomo lanang ngono apa piye? Lah nggih mboten napa-napa nganti ku jatuh kramane kok ya. Tegese kanca urip niku sak ora-orane ya ten pundi papan kudu dijak ngono. Hah, kuno kuwi, kuno. Saya kita gawe aturan pokoknya sing jenenge mban atau abdiku saben-saben sowan ora usah nggawa sing kakung nggih ngene ya nggih iki mangke kula kandhane Yayi Prabu sapa kowe kula ingkang ngrayi Prabu Dewa Bantala Koko Prabu. Wah, nganti lali aku. Karo anggotake lali karo jeneng aku. Sok kadang kono ora tak tulisi jeneng. Mergo jeneng apa lali jenenge mung tak tulisi tumplong. Kae bocahe ngono. Ya sing gedhe anu ya pangapuramu aku rada ora pati gatekake karo kowe. Kowe iki jane apik besus ning ya kuwi ngantukan le. Nek upama ya kok sregepi ya telemu nyambut gawe iki nyenengke pikir ho tenan. Ora mung 150. Ning mergo pancen cacakanmu iki sok kadang kala duwa karo rasaku wis nasibmu pancen kudu semono. Ih. Wis rajan to kados pundi kula samun gebacut tresna sungkem dhateng paduka. Koko Prabu, ayo sekono, ayo sekono. Ini karepu ya tak kon mintran. Iki patih kue sowan. Patih Bayu Tinoyo. Ih, boleh ngisamun ngabian toro sinun. Aku banjur kepengen pawartani kepiye mungguh leh muonong negara ngestino juru sanguni turah pira. Yen bab sangu samun telas mah keporot cumpen. Nah, pangen sing tak karepake ngono kuwi. Ben mikir, ben mikir. Duwe anak buah kudu pinter mikir.
kepiyane supaya ngecake butuh sing sedhithik ning cukup. Padhoe karo berhasil kowe melu aku. Jantan pol turah sak 10-10. Mboten. Malah ngantos Narapraja Wadyabala ing nderek ning nggadekaken KTP. Kuwi apik. Ngger kowe isih klitah-klithi ning arep gaden aku. Isih dipercaya nek calon iki isih gelem nyaur. Iye sinten. Lah ngakon apa lek kok dadi ratu kok. Itunge ora jamak-jamak. Loh, ekonomi kok ya ora. Aja gluwah-gluweh kok ngono kuwi. Beskapmu ki jahitan kene padha duwe. Kok dadi benike beda karo bola-bola liyane. Ngatri nuwun niku hiasan kula piyambak ning niatku badhe kula suwunaken gentos paduka sinun. Wis ora cara. Wong nyambut gawe kepengin kekocah ki kudu ragat ora yuk mung jagake bose wae ora. Manuh ora. Kowe kepengin tak pecat ora? Patih rung suwe kok macem-macem ajeng nyuwun. Nek ngutangi ya kene. Lelakon apa lah kok dadi malah atase nderek swita ratu kok marekoso. Kudu rekoso. Urip kok ora. Kepiye dampar diparingke apa ora? Ih. Kepareng mung jatuh sinuwun. Estripun tatkul semanten. Pamutah kula kados dikaduh dening Prabu Sidono kacetho wonten kedadosan peperangan. Ning iwus manten dereng ngantos pupus bondo yudo kadang kula Resi Dewa Sekti gadah pemanggih. Dampar badhe dipun dusta wusana. Wekdal sak manggih dampar kentul negari Ngastina saged kelampah dipun dusta kadang kula Yayi Dewa Sekti. Mlebet sak menika sampun cumondhok wonten kedaton Lodi Cengoro sinu. Kowe oleh gawe. Iyi, dampar iso didusta. Saged wah. Iki lakon apa? Togo. Pacek kudu ngono. Iki tanggung ngetes kowe. Kowe tresno karo aku sungkem apa ora? Nek pancen kowe tresno sungkem karo aku, ta? Ana kanan kono kok ora kena muring. Kudu kok trimo kanthi lambaning pamikir. Nggih. Janah karuan-karuan. Atase ratu kok kaya ngono. Bilung ki tunggal dene iki canyar. Nggih. Kudu mbangun miturut ngetokno leh mutresno gemati karo aku ya. Nggih. Nek kowe anggere gemati apa nyitra pinter kaya ngapa ta? Tenan. Ora bakal Pak ku tak gatekake wong-wong kaya kowe. Nggih. Nganu Pak mbet kula gemateni kok sang alah ngono. Kae manukmu apa? Kersanipun sesuk tak gawa bali. Kok swara-swara kaya ngono kae kok rada cocok ning rasaku. Ha kae. Oh, ratu kaya nyelek kutis. Ana apa-apa kok yo arep digawa bali, ya digawa bali ora. Yen mengkono saiki malah kalunggan iki rada bombong rasaku ning ngene teh. Dus pundi sinuwun? Gandeng Kurawa iki mengko nek nganti ngerti dampar kok colong saiki cumondhok ana ing Loji Tengara. Mengko adat sabeni Kurawa wong Astina iki sok wadul karo para satriya Pandhawa. Aku mengko gawean sing ora enteng. Yen ana tantrimane Pandhawa nganti nglurup nang Loji Tengara, kowe rak wani to tanding karo Raden Janaka? Iyi. Yen samun dipun prangket jumangkah kula wantun. Nah, ngono kuwi, mani. Kudu kok waneni, tuan.
arpa gede kono ketok digdaya kono ini wis tak perintah kudu mangkat ya. Nggih, no. Togok nek tak du karo Raden Werkudara kudu wani. Nang iki ngajeng membunuh kula. Hah? Ajeng membunuh kula. Lho. Kowe tak ngene iki ben tapamu ben soyongan. Saya tajek. Atas iku kok tak tandingke karo Raden Werkudara. Bilung kong musuh Semar. Nah, niku cocok niku. Mangke jadi iso tanja tenan mergo pancen kejaba niki didu nggih ta pancen ora rasa sing ora apik. Semar iku godhet kula ning urung digaweke tan. Niku mangke jane gelut tanja tenan niku. Ning ngaturi uninga nggih sinuwun ampun ajeng paduka bungah kedunungan dampar kencana awit dampar iku dampar pusaka tilaranipun swargi Begawan Palasara niku wonten aten-atene maksudmu keprewe tegese nek wadi-wadine dampar niku ora ngerti sampeyan ajeng ngluwi dampar mesti jenggelit kualat lho apa ngono nggih. Lah sing ngerti wadi-wadine dampar niku mung wong loro. Nek Ngestina ya Patih Sengkuni, nek Ngamarta Sinuwun Darawati. Niku sing ngerti wadi-wadine dampar. Ngaten sinuwun. Ing Narendra Gung kang amisesa. Kang amisesa. Mula cagung prawadya bolo mah kepeneran dadi upama aku ngersakake rawi Sinuwun Darawati iso kelakon aku bisa lungguh dampar kencana yen topane sampean Purung Ratu mesti bisa nah rek ngono Dayi Prabu Kula sinuwun. Wektu kalungan kowe tak kongkon ning Darawati sowan nang ngersane Prabu Kresna supaya rawuh ana kene sing cetha supaya ambuka wewadi sing cumondhok ana dampar. Ora ngaten iki. Supaya aku mung kelakon bisa nyoba dampar kencana ora ngaten. Mboten langwestaken dawuh malah kepareng nyuwun pamit bidal dhateng kraton Ndara sing ati-ati ya. Iki ana mangkat. Iki kraton gek ora ana dana. Pokoke bot repote nglakumu cukup ana dhisik mengko ditong. Ya, iki. Nanging dono saking negari kula iki sampun telas. Ah, golek utangang. Bojomu ora saru dadi ra di dalem wedi tengara kok iso golek utangan kudu golek ora ngateni ya tenan iki nek pancen kowe labuh karo panjenengane ingsun kudu modal dhisik ora ngaten kepareng nyuwun pamit Koko Prabu bidal katon dhewe sing ati-ati ya. Lajeng kula menapa tumuli badhe tutuli tindhaipun Sang Prabu Sinten sinun narak lalita kowe ketularan aku kowe kae jenenge Dewa Bantala disingkat Bantal menapa kula tumuli ndherekaken kanthi prawadya bola rasah mengko ora urung kowe ya ngejok kanggaran meneh
Saya payah, saya payah. Wis pokoknya saya ke gini baik, karo ngenteni karo si bantal kayak mau, awake dhewe lerem sak mentoro. Minggah semedi, ora nyetel kaset. Togok kandani si kadi telepong, oke. Ya, sak jolo donge ben rada. Wis ora tenan angkaran ya ben apa-apa. Duja karang wong gek nompong anu to kabejan dadi ratu iso mrentah. Kowe rasa trigis lho kowe. Pintro kowe sing dundang kowe rasa. Nggih mboten ngaten niku kok kula niku mongso. Ngasani sampean dadi wong janis. Ngedelke ratu kok beda karo ratu-ratu. Tentak beda, kok tak beda kok. Wis ngono ya. Wis kono karo nganu wae. Nglatih para waranggana-waranggana. Iye no. Sing cetha pengrawit waranggana lo ditengro aja nganti kalah karo pengrawit-pengrawit Beduyu. Sing tertib disiplin. Iye, supaya pinter ki nganu lho. Tiru ngelmu kodhok. Caranipun waranggana kon nembang kaya kodhok kae. Sing kleru bledek tunggangi. Besok dadi waranggana mesti pinter tur laris. Ora ngaten iki. Rasane edan to. Wis kana to gegaro bilung sumingkir kana. Badhe kundur kedaten. Neng koboi dhisik aku. Wis kana ya antum bage sowang-sowang. Thank you.